Usaha budidaya koro benguk gadah pengajeng-ajeng ingkang sae jumbuh kalian kadang usaha kuliner kanthi bahan bakan koro benguk ing Kulon Progo. Usaha tani mriku asilipun mikolai jalaran gampil ngrimatipun. Lalatan Kabupaten Kulon Progo mujudaken satunggaling lalatan ingkang gadah daharan mirunggan ingkang dipun damel saking koro benguk inggih menika benguk bacem. Kataing usaha kuliner menika temtunipun betaken bahan baken ingkang kathah arupi koro benguk. Nguningani kawontenan ingkang mekaten menika salajengipun Parti warga saking Rancah Bendowerjo Ngirimulyo Kulon Progo nindakaken usaha budidaya koro benguk. Taneman koro benguk menika dipun lancaraken ing maneka werni taneman kalebet taneman turi. Wekdal sak menika piyambakipun gadah atusan wit koro benguk ingkang dipun tanem wiwit gangsal wulanan kabengker. Ing salebeting nanem koro benguk menika mboten betaken cara pangrimatan ingkang mirunggan dipun caraken kemawon sampun saged tuwuh kanthi subur. Sinaosa mekaten supados samangkenipun asilipun saged maksimal, Parti ing salebeting nanem koro benguk katindakaken kanthi intensif wiwit saking ngolah lahan, nyawisaken winih, pangrimatan sarta pasca panenipun. Saderengipun dipun tanemi lahan ingkang wonten ugi dipun paculi langkung rumiyin lan dipun resiki gulmanipun. Ing luangan ingkang badhe kangge nanem dipun sukani rabuk kandang arupi bujalan lembu. Sawetawis winih ingkang dipun ginakaken piyambakipun dedher piyambak wiji ingkang sampun tuwa lan garing. Sasampunipun tuwuh utawi sedasanan sentimeter nembe dipun pindah tanem ing lahan. Miturut Parti, omo ingkang asring reboso taneman koro benguk inggih menika walang ingkang mangan pirangan ronipun. Kangge ngendaleni omo kolowau padatanipun ginakaken insektisida ingkang dipun semprotaken langsung. Kajawi walang sangit ingkang dipun waspadani inggih menika tuwipun jamur, cara ngendaleni cekap dipun semprot mawi fungisida supados mboten nyebar ing taneman sanes. Taneman koro benguk menika sampun wiwit mawoh nalika umur sekawan inggo gangsal wulan. Ing pekenan, woh koro benguk garing dipun kerto aji 8.000 rupiah. Widianto lan Harif Yuda Asung Palapuran.